Bisa. Bisa no. Berarti ya pinter tenan anak muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang, Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, gitu. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Oh iya. Bar kenceplung blumbang atau bubutinya. Iya. Nembang. Wah, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyaku tadi wis ngendang apa durung? Mpun. Ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika. Heeh. Sinten asmanipun? Angelia. Oh, Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji tok. Anak wedoke. Wah, iya. Kena nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono ganti kendange karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mrikono diparingi napa-napa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Angelia Sorongan. Ibu Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah. Iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Gareng Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA langsung saiki melanjutkan. Melanjutkan ning tingkat ora wis nglair kaya nduk malahan. Aduh bisa. Kaget dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Bawani siki. Nggih. Sinten niku mau moh saiki gelem sinten niku mau mbok ganti SSUU bene iya nanonaning nggih ketingale katon merabu ki berwibawa nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak Saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten Saru niki kok. Terus ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juwarei nanung Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, paceke tembange sing ngendang do Angelia. Mboten dites riyen. Ya tesen. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Ya coba tesen, balas dendam to kowe. Dah dites. Dites. Testing.
Satu testing. Pak Bambang, Pak Bambang. Waduh. Isi ya lele. Kandhani. Wih mahasiswi lagi lulus ya, ya Anjel ya. Isi Wis lulus Solo. toh? Sarjana seni ya. Isi Wah, luar Solo. biasa. Awakmu ya Wisudane April. Jawabanmu rek eskar ke? Iya. Yo sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Bisa no. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Dodo. Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enak. Oh iya. Bar kenceplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso iya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembange. Ki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender mesti ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang midarang gonku goleki lara krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti liya kang awang. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning hepang. Kekencangan tak rindik saka kadungan. Sarapi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tak suwon mbak aja ngecek podang kuning agawe pikirku komen. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Nambah kalati kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Maraman hatiku sangsaya ndasra. Bang Duduk. Sangsanani sampai kapuluh benda.
Luyuran nang goleki sing tak sayang. Mubang-mubang midarang gonku goleki. Awas do, jegleng do. Rasa iso Eman yen nganti ya kang nyawang. As. Yang kleyang tak sawang kok ning pang. Gancangan tak rindik saka kagungan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih. Elekae tak suwon mbok aja ngeceh. Podhak ning agawe pikirku komik. Sleret direng tak sawang tambah manise. Iba bunga yen lakon nyanding sliramu. Ora bakal ati kembang liyan. Yen Oh. podang andutut keperangan. Nora mendung hatiku sangsaya ndadrong. Sun sanani sun pikat kulute bondo. Yo. Iya, penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kang? Luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendang iso. Jem-jemane nggih Genah. bergas. Enek lho. pliket-pliket preketek ngono ki enek ngono lho tangan iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso preketek ngono ki. Muni kret ya kret, Heeh. muni hen ya hen, Heeh. tong ya tong muni. Kuwi Iya. jelas. Heeh. Nek penilaiannya Pak Kang kok, nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Wah, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Ngati-ati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Heeh. Iso Iki menek wis kambil. iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk ning Soto Gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Siji joget, siji Bener, ngendang. Hah. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ini. Nah. Dikira isone ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk. Lho, Bapak Gareng iki lho. Karo Ini karo bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solehkah niki. Solehkah saestu. Ki mau saurunge dandan ya saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, disenggol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kang kok. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehkah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Wah, apa? Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesen gendi, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat mau tes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe hafal apa?
iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Ha. Oh ya. Nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir lho. Heeh. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah jan wis persis kaya room karaoke lho Pak iki. Ya. Wis. Ah. Apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to Pak. Ning ora sah. Dicoba ning ora sah somben lho Pak. Heeh, somben wae. Wektune wis. Lah ki engko lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to Pak? Lah iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Nyidam Sari. Upama Sik, anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Oh. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Boten. Dan ngene ya. Ya, Omong-ono kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kena awake iki Dicoba berisi. awake, berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Alah. Bawa obat. Ya. Upama sakmene nduk, Jal. Yuk. Nyogek Kak. Oke. Oke. Ayo Kak. Kowe karo joget, karo lungguh, karo ngendang. Ya. Reng. Angel acarane joget. Ayo. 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 Kanan. Nah. Sogo alah.
kuwi Pake. Ngapa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning gone Pake sik seminggu kok dadi kaya. Ngajarin joget. Oh, iya no, Pak. Ya. Miki aja ning kono, Miki. Nah. Kok ndak bengong, ndak sejak. Iya, sejak antena. Lah iya. Ora kabel. Nalikane raing Luar biasa. Ya, Dayu. Jas. Ah. Anake Pake ya, anake Pake ya. Salam nggo mbake ya, Nduk. Salam ku Ibu. Ah, kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu.